adikku Karna. Bareng pun Kakang wis ngerti apa kang mbok ucapake mengkono mau. Pun Kakang rumangsa marem, duh Yayi. Jebul Karna ki yen disawang sak klebatan ketoke kaya ala. Nanging luhur bebudenmu Karna. Koko Prabu sampun ngalembono kaliyan kula. Ha nggih menika gesangipun Karna kados ngaten menika. Kula dipun wastani wong cendhala nggih monggo. Karna ki diarani Senopati matur nuwun. Awon lan sae menika sedaya kula pasrahaken kaliyan adining Gusti ingkang murbeng dumadi. Dados kula sampun boten perlu pangalembono, boten perlu panyungga-nyungga. Wontenipun Karna menika netepi kewajiban. Menapa iki dados dharmaning gesang kula, mboten langkung kula nyuwun pangestu nggih Koko Prabu. Mugi-mugi ingkang rayi pun Karna saged netepi dharmaning kewajiban kula supados mboten cacat gesang kula. Duh kadangipun Kakang Yayi Karna ya. Yen to pancen mengkono Yayi. Ya kanthi tulusing bebudenmu, kanthi tulusing ucapmu kang mangkono mau Karna. Pun Kakang mangayu bagya. Muga-muga Siadi bisa netepi dharmaning kasatriyan. Kanthi tuntas tutuk arum asmamu Yayi. Inggih, pangestunipun Koko Prabu nyuwun pamit Koko Prabu. Surya gumlewang udan riwis-riwis darat silir-silir minangka pratandha pakurmatan ing pinggiring Bengawan Bagiratri ingkang tirtane dianggep suci kelawan para tapa. Ing mriku wonten salah satunggiling wanodya ingkang wis keladuk yuswa punika warnanipun sang Nahenkung tilasing garwa Narendra Ngastina garwa Sarwagi Prabu Pandhu Dewanata ingkang asilih kusumaning ayu Dewi Kunti Tali Brata ya Dewi Prita ya Kanjeng Aratu Jimat. Apa to marmane datang kersa kondur kempal kaliyan para putra Pandhawa iki karana kagol kageling penggalih rika lelampahan Kunti duta ngengetaken Prabu Duryudana parandene sang Duryudana parikedah kukuh bakuh denira gondheli kawotan Garing Astina malah rikala semana sang Dewi den uman-uman lawan Prabu Duryudana pramila kagoling penggalih sang Dewi datang kersa kondur mring Wirata kempal kaliyan para putra kampir lerem wonten Kadipaten Panggombaan kempal kawan ingkang rayi sang Adipati Yama Widura. Ucap nalika semana sang Dewi kersa sesuci wonten tepining Bengawan Bagiratri. Apa to sababe kudu Bengawan Bagiratri? Karana sang Dewi Kunti rumaos dosa duk lair ingkang putran nggih sang Karna maksih bayi jabang linarung wonten ing Bengawan Bagiratri. Mila datan kendhat-kendhat sang Dewi rena pantarane wengi nenuwun marang purbaning kawasa mugi antuka pangapunten mring Jawata ingkang linangkung wauta
dereng ngantos nampi mangsiting dewa kedadak kapiyarsa krincinging turangga kalamunta ana rata ingkang lumampah dadya kandhek lampahing kreta nalika semana ingkang mandhap saking titian inggih menika Narendra ngawangga Prabu Karna Basusena dupi mulat ingkang putra Sang Karna sami sakala njrit ajelih-jelih Kanjeng Ratu Kunti aduh anakku ngger Karna Rahna semubani mangaruna kadinetraning agarapo sabaning kukilaring kanigara saketor kini dunganing kunglir wusing kini ponto anakku nggih anakku Karna kelakon penjangkaku Karna rina pantaraning wengi aku nenuwun ana ngersaning Gusti lantaran ana pinggiring bengawan Bagiratri jroning atiku kepengin ketemu karo kowe Karna nyatane bisa kasembatan nanging apa sababe bareng ibu marep ngrangkul kowe duwa karo aku Karna inggih pangabekti kula katur Sang Dewi kowe nyebut aku ibu ya ngger aku ibumu tenan Karna inggih nyuwun pangapunten diagung paduka Sang Dewi menawi anggen kula nyebat paduka menika Sang Dewi kula kinten sami kemawon boten wonten bentenipun ibu kaliyan Sang Dewi jalaran raos kula parikedah nyebat mekaten ingkang meneng kula sebat ibu menika kejawi namung ibu Nada ingkang kula wentah gesang kula wonten petha perlaya ingkang kula sebut bapa inggih menika bapak kula Sang Abirata kusiripun sinuwun sepuh Sang Destarastra Karna wonten dawuh Sang Dewi ngerti ya kae ibumu akon-akon inggih leres lajengipun ibumu sing tenan kuwi aku ya Karna nah mangger miyin kula badhe miterang menapa sababipun wanita kok dipun sebat ibu menika sababipun menapa kok paduka dipun sebut ibu menika dos pundi larah-larahipun wanita disebut ibu iku mau karana wanita mau sing gerbini banjur nglairake punang jabang bayi yen to wis lair di kula wentah banjur digolekake kamukten nganti tekan diwasane kuwi kewajibaning ibu lah rak ngaten nggih nyuwun pangapunten lah lajeng ingkang nglairaken kula menika sinten sing nglairake ora liya ya mung ibumu Kunti Talibrata ya aku iki karena aku iku ibumu tenan inggih mangkir miyin kula inggih ngertos lajeng ingkang nglairaken kula menika paduka iya Karna saksampunipun kula pendan lairaken kula panjenengan kula wentah menapa mboten saksampunipun kula lair panjenengan kula wentah menapa mboten lha ya kuwi Karna nalika kowe lair barengi ontran-ontran negara Mandura eyangmu Prabu Kunti Buja bot-bote nggonku ngreksa kawibawan negara Mandura parikudu aku pisah karo kowe nalika semana kowe tak larung ya ana jroning bengawan Bagiratri iki nggonku nglarung mula aku tansah gawang-gawang aku tansah eling lelakon nalika semana
Rina wengi nggonku nyuwun pangapura karo Gusti mesti mapan ana ing kene. Oh, dados cethanipun sak samunipun kula lahir lajeng dipun larung wonten Bengawan Bagiratri menika. Iya pancen mengkono. Lajeng lepatipun bayi wau menapa? Ora duwe luput. Lah nggih, lajeng kenging menapa bayi kula dados kurban? Bot-bote nggonku ngreksa kawibawan lan kaluhuran negara Mandura. Aja nganti cacat negara Mandura merga saka aku. Lah menawi ngreksa kawibawan menapa kedah ngurbanaken putra? Menapa kedah ngurbanaken bayi kala wau? Nah, menika lho Sang Dewi. Undrane kalepatan menika wonten mriki menika. Nadyan to paduka menika nglairaken kula, nanging nyatanipun boten kula mentah. Ingkang kula mentah menika ngertos kula, menika inggih Ibu Nada kaliyan Bapak Adirata menika. Menika ingkang kula mentah kula. Ingkang kula emuti kula ngertosi inggih mrika. Nanging sing nglairake aku. Lah nggih, nanging bener mboten kula mentah. Mongko kula mboten ngertos kaliyan panjenengan, mboten nate pinanggih kaliyan panjenengan. Menapa kula kedah supe kaliyan Nyai Nada kaliyan Bapak Adirata ingkang sampun paring kamukten panggula mentah kaliyan kula. Nadyan to paduka menika ingkang nglairaken jiwaraga kula. Nah, wonten mriki menika. Milanipun to Sang Dewi, kathah para putri ingkang sami mboten tanggel jawab. Dumateng kedhak turunipun kula raos-raos malah saya ayamipun tinimbang tiyang ingkang anggadhe lelampahan kados ngaten menika. Buktinipun ayam menika menawi sampun ngendhok, sampun netes purun tanggel jawab kaliyan open-openanipun kaliyan kuthukipun dipun padosaken tetegan. Nek kuthuke padha padudon dipisah kelawan babone. Lho, semanten menika maka babon kala manggenipun ngremitigan kala wau dipun rencangi poso mboten nedha. Lho, menika ayam. Nanging kala mangsalipun kok nggih wonten tiyang wanita ingkang gerbini sasampunipun lahir diguwak ning nggon sampah, diguwak ning nggon ngetong, diguwak ning dalan. Menika lepatipun menapa bayi kala wau? Iki gadhe tanggung jawab menika ingkang sepuh. Sing duweni salah kuwi wong tuwa. Bayi menika suci. Lah ya kuwi karena lupute ibu mono kono kuwi mau. Karena mula rina pantarane wengi aku iki njaluk pangapura ngarsaning Gusti. Muga-muga kaluputanku nalika semana diparingi pangapunten. Inggih Sang Dewi, panjenengan tasih kalebet wanita utami, panjenengan boten lepat. Ingkang lepataken menika ingkang damel lepat menika Gusti ingkang akarya jagat tegesipun menika paring pacoben kaliyan negari Mandura. Kurbanipun paduka kaliyan kula saged nampi kados menapa rikala panjenengan nampi penandang ingkang awratipun kados semanten boten wonten margi sanes kejawi panjenengan ngurbanaken putra ingkang jahat dipun tresnani. Nggih kula boten serik Sang Dewi, kula boten serik. Sedaya lelapan menika kula tampi kanthi bingah lan legawa. Sang Dewi menika badhe wonten lelampahan ingkang gegirisi sampun ngantos ngawistarani. Aja-aja Dewi Kunti iki nyaketi karo Karna beteke. Muga bakal goleke bab perkara kemenanganing anak. Menika kirang sae. Nyuwun pangapunten. Monggo samangke sami-sami nenuwun wonten kersanipun Gusti upamiya ing benjang Baratayuda menika dumados. Kula kinten tiyang sejagat menika ingkang ngawrat penggalihipun pendhanipun Kanjeng Ratu Kunti. Purun boten purun paduka badhe priksa tandang kridanipun anak lanang loro sing padha ditresnani kabeh, mongko kudu mati salah siji. Mesti paduka penggalihipun awrat. Kula boten saged nggambaraken. Namung menika Sang Dewi menika pancen pacoben saking Gusti kedah mekaten. Lelampahan menika adiripun kedah dipun lampahi. Pramila, monggo sedaya menika dipun tampi kanthi ikhlas yang manah. Janaka pejah. Upaminipun Janaka pejah. Pandhawa tetep gangsal. Kula pejah. Inggih tetep gangsal. Tak ngaten. Pramila wis saking menika Sang Dewi. Monggo sami nuwun wonten ngersanipun Gusti. Bab perkawis pejah lan gesang menika
sanes kagungan kula lan panjenengan dipun pasrahaken wonten kersanipun Gusti kemawon. Sang Dewi rumiyin wonten cariyos wonten dedongengan. Menika sanes dongengipun dewa sanes dongenging manungsa nanging caritaning nabi. Dongenging nabi menika wonten. Nabi menika dipun perintah kaliyan Gusti ingkang murbeng tuwaos supados mejaya anakipun menika wonten. Nah, rening menika perintahing Gusti lajeng nabi kala wau badhe mejaya anakipun. Sareng badhe dipun tibani pusaka ita wujuding lare wujud dados kewan pramila wonten pengetan kurban. Lah menapa to maknanipun kurban kala wau? Maknane kurban kala wau aja banget-banget tok nggondheni kahanan donya nadyan to kuwi katresnan. Anak bojo kulawarga bondo donya derajat pangkat menika kalebet katresnan. Namung menika sanes kagungan paduka lho Sang Dewi. Menika kagunganipun ingkang kuwaos. Kenging menapa dadak dipun gondheni. Nah, menawi saking menika sedaya pasrah kewala ngersanipun Gusti ingkang murbeng dumadi. Sakadung manah sak kadaring lampah. Mboten ateges kula menika badhe mancai kaliyan dawuh paduka Sang Dewi. Tartamtu paduka Sang Dewi saged maos kados menapa raos sing manah kula. Kula kinten tiyang sejagat menika ingkang ngresula inggih badan kula keneng apa aku nampa lalakon kaya mengkene. Aku kumpul karo wong angkara murka. Pramila bejo kemayangan para Pandhawa nampi sehipun ibu rinten dalu dipun gula mentah menika bejo kemayangan nadyan to kula menika kinembong donya brana nanging slamening kagesang kula mboten nampi sehipun katresnaning ibu ingkang sayekti. Mila sungkem kula Sang Dewi mugi konjuk wonten kersa paduka Sang Dewi sampun klatur negakaken ingkang putra pun Karna. Anakku nggih anakku Karna. Nadyan kaya braja lungit landheping ucapmu tumaneming marang atiku. Nanging aku ora serik karena aku malah bombong dina aku duwe anak ingkang pranyata jejeg-jejeg syukur mangayu bagya Karna. Dene kowe duweni kapribaden ingkang sentosa muga-muga kowe tulus ucapmu ya Karna. Aja nganti mingar-mingerke blatmu Karna tak sesuwuna ngersaning Gusti muga-muga anakku kabeh dadi satriya utama. Ingsun prihatin Mas Pogung micil tuhudah tanpa karya sengkang rinamekan Gusti gelung rino sak sekarnya semawur kandir melati anak Prabu Sri Bathara Kresna ora nyono anak Prabu paripaksa gagar wigar anggonku ngraripih kelawan kadangmu Si Karna. Aduh Kanjeng Bibi nggih kodrat mboten kenging dipun wiradati mawi srana menapa kemawon kridaning ati ora kuwa bedah kutaning pasti budidayaning manungsa mboten saged ngungkuli garis ingkang kuwaos. Kanjeng Bibi persajan kemawon gagar wigar tanpa karya dinten menika anggen kula nindakaken dharma ngreripih Yayi Prabu Duryudana dados dinten menika sampun sineksen jagat saisinipun miwah Dewa Suralaya menawi Baratayuda Jaya binangun menika badhe kelampahan dumados menawi saking menika monggo Kanjeng Bibi mboten perlu ewet lawan pakewet dawuhipun Jawata sak mangsa-mangsa Baratayuda Jaya binangun dumadi Pandhawa ditunggone ibune pesasat ditunggone pusaka sing bisa kandha. Monggo Kanjeng Bibi sampun ngatos kedangon kula dherekaken kondur dhumateng negari Wirata sareng sak lampah kula.
Enjing bidhal gumuruh saking nagri Wirata gunging kang Puspa Prabu sananira lir surya wedalira saking Jalanidi sarasa madangi jagat duk mungup-mungup paneng sak pucaking ukir marababang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung-gunung
dikarwane kaswose aneng margamatku risang gondo matrat mojo lang ngulati surya mangrang sarwaya Putu Prabu Sri Bathara Kresna padha kanthi karaharjan praptanira kula. Inggih Kanjeng Hyang, awis saking berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang. Karaharja lampah kula. Nggih, Kunti padha kanthi karaharjan. Kawula nuning nggih Kanjeng Hyang Prabu berkah pangestu paduka Kanjeng Hyang. Kanjeng Ibu bekti kula katur Ibu. Ya nggih. Pandayun wah Prabu Kunti bekti ku tampanono Pratasena iya Ibu bekti kula katur Kanjeng Ibu anakku nggih Janaka iya Kanjeng Ibu bekti kula katur Ibu bekti kula katur Ibu anakku nggih kembar iya banget ing panarimaku kajaba saka iku nggih kake paran pawartane anggonira nindakake dharma minangka duta pamungkas marang Praja Ngastina. Ingkang dawuhna kelawan kadang-kadangira para Pandhawa. Kanjeng Hyang. Nggih. Berkah pangestunipun Kanjeng Hyang. Anggen kula lumampah duta dhumateng negari Ngastina dinten menika gagar wigar tanpa karya ketitik dinten menika Yayi Prabu Duryudana ngukui bumi Ngastina sisip sembiripun yang dinten menika badhe dumados perang ageng Baratayuda Jaya Binangun karana sampun sineksen Jawata kayangan Suralaya sekawan cacahipun telah. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara. Nyata wis ora kena den wiradati meneh. Pancen kudu mengkono lelakone Trah Sang Wiyasa. Puntadewa Werkudara Janaka kembar. Nalika semana nggih duk jamane Pandhawa padha sesinglon ana negara Wirata. Nyelametake negara Wirata merga sangka mogane Prabu Susarma ngati mblengket Kinca Kurpa Kinca lan Raja Mala. Aja nata si Pandhawa ingkang nyelametake negara Wirata ora bakal bisa tentrem lan ora ilang sukertaning jagat sing agru-agru katentremaning Wirata. Mula nalika semana pun kaki wis prastya janji yen to dumadi perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun. Pun kaking Wirata dalasan kabeh para wadyabala kalbu putra-putraku Seta Utara Wirasangka kabeh bakal melu nyengkuyung lawan para Pandhawa idep-idep nggonku malsih lawan para Pandhawa nggonira nyelametake bumi Wirata nalika semana. Ya. Patih Nirbita eneng apa? Jinun ngaturaken kauningan. Wedha dinten menika ngalun-alun negari Wirata. Kedatengan Narendra Yaksa. Meta para wadyabala. Nyatanipun dinten menika ingkang dipun tantang, dipun sumbari Gusti kula kadang panengah Pandhawa ingkang kekasih Raden Janaka. Lho. Janaka sing ditantang kawula nuwun inggih sabar dhisik nggih Janaka sabar ora maido mesti mak prempeng rasane atimu satriya kuwi yen ditantang karo mungsuh mesti atine ya krasa atine njuluk ning sabar dhisik Janaka aja daya-daya. Iki kok ana bocah bagus sing sumalonong
Suwan menyang setinggi sira iku mau sapa? Kanjeng Hyang Prabu waleh-waleh menapa kula wayah Paduka putra Madukara kula saking kasatriyan ngrancang kencana kula ingkang Sudya mastane kula ingkang wayah pun Irawan. Oh dadi kowe Bambang Irawan kasinggihan dawuh Paduka ana wigati apa kulup dene sira munggah marang setinggil ing mangka iki swasana njaba gawat. Iya inggih karana dinten menika wonten untran-untran wonten Narendra Yaksa ingkang kumawantun inggih menika ngumbaras wonten nantang kaliyan pepunden kula Kanjeng Rama ing Madukara pramila. Iya miwah para pepunden dinten menika kula nyuwun tambahing berkah pangestu kula badhe ngetingalaken kaprawiran kula supados para pinisepuh priksa menawi kula menika inggih gadhahi kadigdayan dinten menika kepareng boten kepareng Narendra Yaksa menika badhe kula tandhingi kridhanipun nyuwun pangestu ya. Kanjeng Hyang sesembahan kula ya kados pundi Kanjeng Hyang mewah Kaka Prabu Dwarawati mboten ngertos sangkaning bilayudine putra Paduka pun Irawan agan badhe nandhingi kridhanipun Narendra Yaksa. Mengko dhisik to Janaka wonten dawuh apa ya kowe apa bakal mambengi kowe mbok yo eling nalika kowe isih muda mbok menawa Irawan ku ya nulat marang lekasira nalika semono kowe tau dadi jagoning dewa. Janaka ya kulina pereng tandhing karo Narendra Yaksa ngimuhi Mantaka Prabu Niwata kawaca. Dadi yen kowe kuwi duwe anak kaya Irawan wani maguting ayuda medine kowe malah bombong. Mangke mlayu ngantos Irawan alit sakit ageng dumuginipun pejah. Pati urip ora dudu perkaramu to. Wis dadi keparinging Gusti. Aku kowe urip kuwi bakal ngopo Janaka? Nek yo ngenteni timbalan to. Wah, tak rasa-rasa bener kabeh. Pangandika munggir. Ya ora liwat. Aja nganti ditegakake. Werkudara. Apa? Papan kowe Janaka. Wonten timbalan iki ngadhawuh. Awat-awatono anakmu si Irawan iki. Aja nganti sira tegakake. Nyata saking Kudha Sang Kurukula yen tanamutusa Sang Sri Bisma
Latalah bujleng-bujleng blis lanat setan padha gegujikan. Iki ning bocah bagus mapakake kridaku sapa kowe? Luwih dhisik kowe ngaku kowe sapa? Nalendra kowe Barong Prabu Kala Srenggi. Kowe sapa? Putra Madukara putra Kanjeng Rama Raden Arjuna. Satriya ngrancang kencana Bambang Irawan. Oh, ladalah. Kowe anak Janaka, ora tending aling-aling dasar mengkono. Bapakmu kon mrene. Gerangamu kon mrene. Aku ora nrimake Kanjeng Rama sedo yen dijaili dipateni karo Janaka. Aja kowe sing maju. Pasar kuwi banyu wingi sira durung ilang pupuk lempuyangmu. Eman-eman yen to nganti kowe cilik lara gedhe temekaning pati. Terus malane ngrat gelag-gelang Bamana Sukertaning Buya Panuksmaning Jajilanat. Aja mung Kanjeng Rama ayo langkahana bangkin Irawan anak lanang Madukara. Yen to pancen ora tu sekti mandra. Wah, gelag-gelag limpamu.
Ucap kacarita kaya ta mangkono nalika semono kinemah kemah ginilut-gilut janggane Bambang Irawan lawan Prabu Kalasrenggi. Ludira mijil saking jangganira Sang Irawan. Amung nalika semono jroning layap-layap liyepe ngaluyup Bambang Irawan. Pasan kaya pecat-pecat toyet maneh. Nadyan makatena maksih enget kalamunta putra Madukara. Taengku semua ndebejeng maduwi jeneng atapa tedhaing andana warih. Nadyan to mati-mati ngrungkepi kautaman. Rekata ya ngunus curiga. Tinamakaken jajanira Prabu Kalasrenggi. Ambles-bles ing jaja buta warikat. Sigra sinendha brodol kususe Kalasrenggi sak lengen gedene. Nanging nalika semono anyarengi rubuhe Prabu Kalasrenggi amargi gugure Sang Irawan mati sampyuh kekalihipun. Dening Ludira Bang gegono sang sumirat anakku nggih anakku Irawan ora nyono jebul sira kulup ingkang gugurana madyaning palagan Irawan ing atase ora duweni perkara kelawan Kalasrenggi malah kowe sing ketiban ampuhan kowe sing kena ngaradan Irawan. Oh ala pripun den monggo rikala manten pun kula elingke. Oh, paling ora tenan to nek lakon kaya ngene. Oh, alah. Piye kowe Kresna kakangku? Wah, aja kesuwen. Kembang mungkin tak. Alah iya apa to ya? Daringane wong tuwa kok diobok-obok. Mengko dhisik to. Kowe iki lungguh sing kepenak. Wah, lungguh piye? Wah. Kelangan anak kon lungguh. Aku ngono ora minggat didak-idak terus. Ora ta ya ngono kowe. Piye Kresna kakangku? Wah, buta iki sapa iki? Iki Kalasrenggi. Kalasrenggi pancen janjane mono sing digoleki Janaka. Nanging ya sangka mbregudule berunge Prabu Kalasrenggi lan Irawan mono janjane mono jroning atine iki meri karo sedulur-sedulure.
janjane ngono Irawan iku rak ya pamer ngetokake jiwa kaprawirane sing wani perang ku ora mung Abimanyu Sumitra Gatotkaca lan sak piturute karepe ngono Irawan kuwi ya mesgo latine keneng apa kok ora didhawuhi jumeneng dadi senopati tak sak banjure nah Janaka bejo kemayangan Dodi Si Adi duwe putra ngrungkepi jiwa kasatriyan ketitik Irawan nadyata gugur nanging isih gegem pusaka bisa mateni Prabu Kalasenggi tegese ngatonake jiwa kasatriyane bekti karo wong tuane utamane para Pandhawa utama maneh marang Yayi Arjuna kelilipmu bisa disirnakake dening anakmu si Irawan lah kaya ngono kuwi bektine anak nyang wong tuwa tegese bektine anak kunjungane anak nyang wong tuwa kuwi dudu panganan sing enak unjukan sing seger nanging diwujudake dharma Irawan kuwi bener nadyanto matine mati syahid mati kuncara mati kondang ora mati nista Janaka wis to aja nganti mbok tangisi dina iki konarpane anakmu si Irawan dipasrahake kelawan para Brahmana karepe diunggahake marang Dawana Pancaka ya oh Aja kirang gumuyu wis mundura mumpung durung lampus sira wani tanding mring awak mami yen sira tanet ya mundur mesti bali dadi layon Aja umuk kumendhong lan kumalungkung ning sedalan-dalan tan wurung tumekeng pati yen tan mundur sira bakal tekeng lena
Iya, ayo. Suwe ratayungan. Hei, Suramrata, Jayamrata. Ayo, labraken aku. Ndi, Janaka. Ndi, Werkudara. Sirna dening aku. Kresna nuwun wonten dawuh Kanjeng Hyang wis nggih dina iki aja kebacut-bacut utamane sira Werkudara lan kabeh putuku para Pandhawa aja nganti kelantur-lantur nggonira ngetuni gugure Siawan Irawan karana Irawan iku mau gugur pengawak Kusuma bangsa kanthi lalakon iki nggih ayo padha diajab bebarengan Nenuwun ana ngersane Gusti ingkang murbeng dumadi wong becik muga ketitik sing ala bakal ketara endi sing disiyala ing kono wahyune bakal sirna